ado-ado saka Rembang. Heeh. Oh, iki dalang-malang melintang ning Tetek. Lho. Maksudnya ning Jawa Tengah ki ngurak-arik iki to. Iya. Wah, wis biyen ya. Biyen aku wis payu mayang ki nek dhek gelem ngakoni iki turu ngomahku nggawa handicam anggere aku mayang direkam, anggere aku mayang direkam. Kula akoni niku riyen jasa Kisena Nugroho melu ndedekke kula niku termasuk guru kula. Lho, nggih gane ku yoga ki do ngematke ora kowe. Guru kebaikan nggih guru kenakalan gitu. Andel ora. Iya. Nggih zaman kula kuliah wonten isi STSI Solo niku dolan kula teng Yogya. Nggih, heeh. Kudu tak akoni iki. Jelas ngono. Nggih Bapak Guru. Kowe gawa video nganti gawe Bagong cacahe 8 nek ora songo ngepaske karo suarane dheke. Duwe njaluk pendapat aku niki kula Bagonge apike sing pundi? Apike ora usah Bagong, aku yo. Iya. Apik. Matur sembah nuwun Mas Iki sampun dumugi mriki. Oke, grupmu jenenge apa? Cakraningrat Fans Club. Niku sebagian sami nusul mriki lho Mas Eno. Cakraningrat Fans Club. Cakraningrat Fans Club CFC saking Rembang Semarang do nyusul mriki. Nah, ya sing akrab ngono kuwi, penggemare ya akrab, dalange ya akrab. Ha iya. Nggih, Kakak. Jalan-jalan ya, Kit. Tegese gamelane kono nek arep dinggo. Wah, jan. Yo, nggih dados menika sejarah Mas Eno nganti mantenan kula riyen semayang nggih Mas Eno, anak kula Supit nggih Mas Eno, Suran nggih Mas Eno, pokoke anak kula awang niku favorite Ki Seno. Kalih kula ora seneng. Wah, wayangane bapak elek. Sik kowe iki malah ngeling-elingke kowe berarti wayangan aku ki ping pira? 3 ya? Ping 3. Ping 3 ki kowe ora nyangoni terus e. Malah tok elingke aku. 31 ya Mas. 31. Angel. Ngalahke aku yang angel kok. Ha iki bocah iki siget iki dolan kon aku nganti moh. Mergane apa? Mesti mangkel nek omongan ngono. Iya, trimo. Dijak omongan terus mboten saged niku. Wah, Mas. Iki pirang-pirang tamu kehormatan ya kudu ditampilkan terus. Iya. Men supaya rumaket awake dhewe. Sapa sing arep kon tok suwuni supaya ben ya saurane nek iki sedulur-dulurku dalang ki arang-arang mlebu TV. Waduh. Kita gawe mlebu streaming men raine ketok. Ya. Adikku Sigit ya kono tengok nang ngarep apa sinden ngono Git. Ayo Git tak iringi Git. Tuduk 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 tuduk. Linggo. Nah, ning kono. Nah. Ya, ado-ado saka Rembang. Heeh. Oh, iki dalang-malang melintang ning Tetek. Lho. Maksudnya ning Jawa Tengah ki ngurak-arik iki to. Iya. Wah, wis biyen ya. Biyen aku wis payu mayang ki nek dhek gelem ngakoni iki turu ngomahku nggawa handicam anggere aku mayang direkam, anggere aku mayang direkam. Kula akoni niku riyen jasa Kisena Nugroho melu ndedekke kula niku termasuk guru kula. Lho, nggih gane ku yoga ki do ngematke ora kowe. Guru kebaikan nggih guru kenakalan gitu. Andel ora. Iya. Nggih zaman kula kuliah wonten isi STSI Solo niku dolan kula teng Yogya. Nggih, heeh. Kudu tak akoni iki. Jelas ngono. Nggih Bapak Guru. Kowe gawa video nganti gawe Bagong cacahe 8 nek ora songo ngepaske karo suarane dheke. Duwe njaluk pendapat aku niki kula Bagonge apike sing pundi? Apike ora usah Bagong, aku yo. Iya. Apik. Matur sembah nuwun Mas Iki sampun dumugi mriki. Nggih, Wilujeng Ambal Warsa PWKS. Mugi-mugi sedaya kadang-kadang PWKS saya rukun, saya kuncara ngrembaka. Ya disrawungke. Grupmu jenenge apa? Cakraningrat Fans Club. Niku sebagian sami nusul mriki lho Mas Eno. Cakraningrat Fans Club. Cakraningrat Fans Club CFC saking Rembang Semarang do nyusul mriki. Nah, ya sing akrab ngono kuwi, penggemare ya akrab, dalange ya akrab. Ha iya. Nggih, Kakak. Jalan-jalan ya, Kit. Tegese gamelane kono nek arep dinggo. Wah, jan. Yo, nggih dados menika sejarah Mas Eno nganti mantenan kula riyen semayang nggih Mas Eno, anak kula Supit nggih Mas Eno, Suran nggih Mas Eno, pokoke
anak kula awang niku favorite Ki Seno. Kalih kula ora seneng. Wayangane bapak elek. Sik kowe iki malah ngeling-elingke kowe berarti wayangan aku ki ping pira? 3 ya? Ping 3. Ping 3 ki kowe ora nyangoni terus e. Malah tok elingke aku. 31 ya. 31 kowe. Angel. Ngalahke aku yang elok iki. Ha iki bocah iki siget iki dolan kon aku nganti moh. Mergane apa? Mesti mangkel nek omongan ngono. Iya. Trimo. Dijak omongan serius mboten saged niku. Wah, Mas, sampean niku lara lho. Ora sing ngomong aku lara sapa? Aku sehat. Lah, lara tenan. Berarti kandhane gugu. Ayo, Mas Joko Sunarno, tidak mriki Mas. Tutuk. Nah, dalan-dalan ya. Karo Bambang Wiji ora tukul-tukul ayo kowe. Banyak, ayo, banyak. Tidak banyak. Ya, adimu. Itu. Tutup. Nanti wong. Munggah kene. Aja disuwuk sik men komplit sik. Mas banyak. Mas Wisnu. Endi wis? Mas Gatot. Wis nang Wisnu. Pak Pesno jampe sing lemu-lemu tuk. Ah, ngene iki wis ketok Jawa Tengah karo DIY iki merapat jadi satu. Lah iki petingane dhewe-dhewe. Sigit ki nek sabetan ya apik, iringane ya apik. Banyak iki ya dramane ya apik. Drama kehidupan. Mas Joko Sunarno iki ya suarane trowokong. Heeh. Nek Bambang iki keluyane mung siji. Napa? Rabi. Lah sing ngandani jenengan to jarene arep dadi dalang laris iki ora barabio. Penangkapanmu kleru kok. Lah saya tangkapmu ya ora cekatan. Sing jeneng kowe nek arep dadi dalang laris iki ngepek wong wedok ning aja dirapi. Ora mbah mboten apik. Heeh ya. Iki wis 3 wis 4 malahan. 4 iki jane isih siji nang Joko iki. Ki Wisnu. Dadi Sugibar iki ora rene-rene. Nang kono aku kon delok wayang malah remi ayo. Ayo wis senenge dhewe-dhewe kok ya. Yo iki do ngucapke selamat ulang tahun kagem PWKS, matur sembah nuwun. Ya, Mas Adi-adi ya sing wis kepareng rawuh mrene. Heeh. Gak terus dibawani apa saka Sigit mengalor. Oke. Ayo. Iki kula nek nyuwara elek ta iki. Ora apa-apa. Lagi sing digoleki ora suarane. Niku nggih sesideman nggih. Sesideman. Sesideman dandang kula mungkin sampeyan Mbak Tatin to. Nggih ngoten nggih. Sesideman ki ditareni kae do apal ora. Nek lor kae ki apal ning demen. Ngeten catetane sinden. Dandang kula. Bopong sing marahi ya kono kok. Lileren rak mergo lara niku to sampean. Pak Seno, niki Kang Mas Sri Susilo Tengkleng nggih rawuh. Oh, Mas Tengkleng. Mas Tengkleng. Duduk. Nah, niki imbangno katresnanku mriki. Nah, Mas Tengkleng. Wah, piyayi rawuh adu-adu. Jejer kita tawakke nang penonton sisan iki. Wis nek arep nimbali dalang ming karimire rata-rata RP wis. RP niki rasa domongke ora. Matur nuwun Mas Tengkleng kepareng rawuh. Nggih. Menika Kang Mas Suryanto pamit kula wau. Nggih. Mergi wau dalu ngebyar nderekaken Mas Sigit Sombo Juwing wonten. Oh, wonten gubernuran. Nggih. Nggih. Jane kula sik mayang.
Apa iya? Kandha takono sigen ora percaya. Aku dibel Pak Gubernur. Oh. Kring. Aku terus soy. Ini rabies kok gini. Terus kula mboten saged aku ya ngono. Ora ora. Rezeki kok senengane direbut-rebut. Ah, nggih. Matur sembah nuwun karo Mas Tengkleng kuwi ya kulino kepethuk. Iya, ya pancen enenge tang sok weruh sok kepethuk. Heeh, ya muga-muga iso sambung pasturan sing apik ya, Truk. Ya, kok li adu-adu tekan kene. Kok ngantos prisa mriki Mas Tengkleng. Nggih, Mas Seno. Niki wau di-share kadang kula anem Mas Sigit. Oh. Tak gawake penonton iki jenenge wong. Monggo nek kula keng Boyolali keng mriku jam 8 dugi mriki ya ngeten. Jaketan iki sedhuwur mriki. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun mboten napa-napa. Wah, jan mesake ya nek Januari Februari iki truk dalang kirai do pucet-pucet. Ya wis ben ora apa-apa. Ayo kowe iki arep bengi iki mayang gleleng wong ora nganggo dhuwit kok. Nek ora iso ngono, tawa. Aku ngene iki mung gedhekke sedulur. Oh, sapa ngerti daerah kene iso tak utangi. Oh. Ngawur. Ya, Git. Kowe daturke men do lega penggalihan padha prisa. Ya. PWKS ki ya men padha ngerti iki Mas Sigit, iki Mas Benyek, iki Mas Tengkleng, iki Mas Joko Sunarno, kae Mas Bambang. Heeh. Sing dadi nek do nonton wayang ki aja nonton aku tok. Ben wis ra apa-apa nak kula. Dunene sampeyan ku trima. Mboten beda kalih Mas Sigit. Jenengan niku ya sing gedheke kula, ya sing nuntun-nuntun kalih kula. Kowe picak apa mbiyen? Lho tegese niku le nuntun kula iso berkembang ngoten lho Mas. Oh, arek ngono. Wong karo adine kok micak-micake lho. Ora perkara ngono, aku muni kowe sing nuntun-nuntun kula. Tegese niku nuntun teng kepinteran, Oh, ngoten lho, men maju. Nah, wong karo aku ki digenahke sing tenan. Ha ki leres Mas Sigit pancen kalian jenengan ku pamane omong-omongan niku iso emosi tenan, mboten wong Kudu sanggup puyer niku Mas. Ya aja digawe emosi wong aku sing mangsuli ora emosi. Mboten napa-napa. Ha iya. Aja kok kowe, ya aku ki jane nek upama wani ya wis do metu kok wingi-wingi. Oh, ana sing ora ngelingi ekonomi, trimo do metu. Ndas asu iki bendina. Jebule rumuse pun kecekel nih Mas Bambang. Sebabnya napa Mas Seno kok laris? Nggih. Lagi niki kula ngerti. Jebule ning ngarep dalang niku enten timbo cet. Wah, niki pesugihannya timbo loro niki. Iki heeh, iki pancen iki nggo ngepruk sirahe piyaga nek. Anggere ana sing ngelir-lir lang tak jukuk tak untalke glodok. Mas Sigit. Nah, niku nek sampean ngaku riyen muridé Mas Seno gitu. Murid Bambang murid aku murid nasional. Niku asline murid kula nek sampean. Berarti sampean kakek guru lho. Iya no, kula ngerti sak kabeh. Besus niku rasane iki uriyun crobone. Ceroboh. Ah, ora kowe nek ngerti aku robene mbiyen asli udu menungsa kok. Aku ting benyinyi dhek saya menah. Gudiken ki ra mari-mari. Oh, Allah. Gudiken ki nek nggon sikil wangun, banyak ki nggon ndas. Borok. Sampean bangane sampean teng kamar mandino kelingan mboten? Apa? Napa jenenge ledes ngon lakang nika? Kula ken keruk ngangge lading terus ken nyemprot kalpanak sampean kelingan mboten? Jebule ya elek ta mbiyen iki. Nek saiki sembuh. Saiki aku bareng dadi wong rada cukup ki gonta ganti. Ha iya. Biyen niku sampean mancing ngerti cawet niku diwolak-walik kok mingen kok. Nggih nganti seminggu. Kula apal mbiyen. Ayo kita dolan ning Parangkusumo. Oke, ning ndi Mas? Udah topo. Wah, aja domongke. Niki kula urung ngomong apa-apa lho niki. Kula ya urung melu wadul apa-apa lho iki. Omong hak tanggapi nek kowe. Arep wadul apa dhewe. Omong. Ayo. Pun mboten Sesideman nggih, karya Ki Haji Sukron Suwondo. Menawi sing wau napa niku sing tembang Mbak Aris? Rengu niku Pak Wongso Subagio, Tulung Agung. Ngene iki lho karepku, nek ngerti do nembang iki penciptane ya disebut men. Ora penciptane iki ya marem. Pak Wongso sapa? Wongso Subagio, Tulung Agung. Oh, aku akrabe karo Wongso Subali. Gede tenan, gede. Wiwitane andek rek sang peke Suarane. Iya ganti dilempar nang Benyek. Priya
Priya bagus. Cirine putune bancaki suarane apik-apik. Tekone sik elek-elek. Wis omong dhewe kok. Ya, Sing ngajari nggih sampeyan. Kang olah budaya Mas Cengkleng. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Ya, kabar iki Mas Cengkleng iki sing di apa blaki Pake Karangpandan. Oh nggih lah, riyen kali Pak Mantep ngawula 2 tahun. Nggih. Nggih. Menika ki guru kula niki Mas Eno, Mas Tengkleng niki. Nggih. Karo kuliah lulus ki sok kapan? Lho, saestu riyen Mas Tengkleng nek sing mayang bengi, sing mayang awan niku kula daerah Tegowan niku grobogan niku kula lakoni Sri Mulih. Terus Zaman iki bayarane 75.000 niku. kuliah niku melu kula sithik. Nggih. Nggih. Lah saiki do pinter-pinter malah nggih apik to niku. Wah, ya wis nek nganti lali karo sampean tegese Sigit niku ora ngwongke sampean. Durhaka. Durhaka. Nyatane nggih nge-share mriki-mriki wau-wau. Nggih. Terus Mas Joko Sunarno mangga. Bantara terus yung Oh, iki sing diturake dalang senior nek Mas Tengkleng ki mantep nek Pak Joko Sunarno Pak Anom. Oh, Pak Kliwir kula Mas. Napa? Pak Warjito Kliwir. Oh, Niku awit carane jarian, carane mlaku sak tumindake men kula tiru nika. oh nggih. Pak Kliwir. Nggih. Nek Mas Bambang sinten sing ditu? Niku sing ditiru lah lembut. Lah apa-apa. Sesuk angger liwat. Sesama bis kota dilarang saling mendahului nggih Mas ya. Nggih ngoten niku. Mboten napa-napa. Selendang kuning kang saking ukir. Ya, suara kurang permana. Iki lho iki, swara kurang permana. Suara kurang permono. Wah, dicengkok liya. Ning wasesang rung Jan, apik ta? Luar biasa. Sing jeneng tebaki kaya ngono ku. Kowe andake lho, Tru, ora sembrono. Ya, lanjute. Ngungkrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake halis. Sing nembang Kok sing kari dhewe kok aku iki. Langgon pas sesideman ngono nggih. Ha moko Terus tresno sesideman nanging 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 ora anu ndrek-ndrek. Ayo arep siji. terus tresno sesideman. Sapa sing nembang kok? Ayo sing nembang ya sing wedok iki nek lanang ya ora apik. ngadeg-ngadeg nih Mas. Sapa? Mbak Tati ngadeg niku. Oh, mau ana pamundutan Mbak Ah, nggih. Tatin ya. Ayo Tin, kon ngadeg karo si Mas Sigit. Sinden favorit kula niki. Oh, ayo. Sinden kaporit Sigit. Favorit to, kaporit to. Ya. Luwe becik patenono Ya ayo Mas Sigit kancane. timbang pepisahan. Duet karo aku. Ya, wis apa-apa sak Pripun karepmu. kabare sae? Alhamdulillah saya. Kok mundak ireng? Kebiyen ireng nih, Pak. Napa nggih? Nggih. Ketoke wingi dados supir kula niku. Wah, Lah wingi nyopiri kula tenan lho.
Nanti. Wah, pas wayang teng Rembang niku kula sebagai driver Margo Laras to. Sebelahnya supirane ya penak tenan. Wah, motor nek urung lunas penak. Nggih, kula riyen napa jenengan riyen? Bareng. Jenengan sik. Kowe becik paten ana timbang pepisahan. Anane Ah, paling ugur bari pisan to. aku ora apal sideman we payu kok kowe cerewet. Podho kabeh dalang niku rapal bar sarep tok. Nek ora apal sesideman ning tok nglakoni sesideman. Sapa sing Jenengan niku? Lho, apa sing dipangan? rumah saku ora cedak sapa-sapa kono sing mlebu cangkem ta, Mbak. Ayo, kewan Napa cilik. kepik napa? Kowe muni piye lambemu mau? Napa? Jenengan ora apal sesideman ning kerep nglakoni ngoten lho Mbak tadi niku. Fitnah. Hoak. Hoak ini apa? Saiki mengabarkan berita bohong kuwi padha karo melanggar hukum. Kowe nek tak kandhake Pak Polisi kecekel kowe. Ora sembrono. Lah ngapa? Fitnah, kowe iki ngomong fitnah di depan orang banyak, di kalayak rame. Apa tenan fitnah? Loh, Wingi kan dek wingi aku weruh lho. nanti Ngidul rono. ngidul rono ya aku tetirah. Tetira apa? Ziamon, ziarah kok ziamon. Heeh, ziarah. Ziarah kok nganggo mic barang. Wah, sing jeneng wong sesideman ki beda karo wong karaoke. Iya kan ki sesedeman ya meneng-meneng lho maksude. Loh, ora wae aku nak karaoke pamit bojoku. Lek pamit piye? Wah, aku arep karaoke. Ngapa to Mas kok dadak karaoke olah swara, olah vokal. Timbang karcise ketemu ning jaket. Nah, modar. Apa? Ya, kowe lakonmu. Kok Mas Nota pembayaran karaoke disak bojone Tatin ayo. Bareng boncengan dileboni sake. Iki apa, Mas? Ah iya. Kok ana tulisane Nova 60.000. Rita 70. padahal iki ngejak Pak Seno lho. Aku Aku maca. kan ngejak. Lah iya. Lah iya, terus. Jenengan iki ngejak Allah terus kok nek karo bojoku. Ah sing ngono ya, bojomu ya Allah, tak jak Allah ya. Lah nek arep nolak karo bose ya piye? Wis gak nembang. Ora kabare kok kanthi tekan Rembang bareng Mas. Nota mau lho. Wis suwe niku diceritani Mas Tulus suwe banget. Oh, boleh cerita-cerita lah. Nggih. Pak Ulus nakal lagi awas kamu ya. Ayo nembang, Pak. Ayo nembang lupakan yang ngegong. Oh iya. Matur nuwun Mas Seno. Ya, Mas Sigit. Ya, wah. Kabeh wae tak dongake dolaris kabeh ya, Tru. Iya, Besok ben gentinan lho Mas, nek lumayan jenengan sing nyanyi ngadeg. Oh, siap. Aku mesti ra teko. Wis senengane mumpung le wangsulan ning gawe gelo sing tok wangsule. Pancen kuwi ciri khasku. Mas Bagong, Pripun? dalang-dalang ini saged nyanyi nggih. Saged to? Saged. Oh, Dados mungkin jenengan teng Solo nggih nyanyi genti. Niki kula nggih ajeng nyanyi, Mas Sigit nyanyi to. Nggih. Kula nggih nyanyi genti. lah nggih monggo Mas Cengkleng. Wah, Mas Joko Sunarno mungkin nggih nyanyi. siap wis pokoke bengi niki ora sanggo lakon. Lho. Lakone mau kuwi anakmu dilamar Semar mau wis men kok urusane engko ning KUA wae rasane. Ki engko nek rampunge gara-gara ki engko jam tengah apa ya langsung selesai ngono wae. Iya, niki ngeten Mas Bagong. Pripun? Ingkang sepisan nderek mangayu bagi ambal warsa kadang-kadang BWKS. Nggih. Kula matur nuwun sanget dumateng kadang-kadang BWKS. Amargi menawi wonten Semarang, wonten Tegal, wonten Kendal, sami rawuh menika mbah kuwi dalangi sapa tetep dirawuhi. Luar Tepuk tangan untuk kadang-kadang BWKS. Nggih. Langkung-langkung BWKS Kabupaten Semarang, Mas. Nggih. Kula salut sanget. Dados panggung dereng dipasang niku dipernahke. Iku ukurane panggung iki sementen. Nggih. Jam sementen iki kedah medal senek, jam sementen maem, jam sementen rokoke esuk sementen niku Andi nika mesti kirang 5 dinten teng sing di omah niku. Oh. Jane niku BWKS napa sinoman? Lah niku ngantos semonten perhatiane kali kanca-kanca seni mila matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Kathahipun kawiwitan saking BWKS wonten malih Cakrane Ngrat menika penggawaripun Mas Sigit. PSMS. PSMS UY wonten KAS FC menika sae sanget. Sedaya manunggal kok pancen. Sami srawuh, Mas. KAS FC menika menawi ulang tahun BWKS nggih sami rawuh. PSMS nek ulang tahun nggih anu terus niki BWKS nggih sami rawuh. Iya, ya ngono kuwi iki udah mulai nglumpukke penggemar-penggemar kuwi. Niki nggih pun nonton PSBW. Ya. Penggemar setia Bambang Wijinugroho. Oh, nggih. PKBWN Badan Kesejahteraan Keluarga Berencana. Nah, kula le Mas Cengkleng BPJS. Napa niku? Niku meh paitan murah-murahan. Iya.
Maksudnya tegese BPJS ki menggo nyumbangke rumah sakit kuwi ya. Mangga Mas Joko Sunarno Mas Tenggal badhe nyumbang menapa mangke kajenge dipun dampingi Ibu Waranggana. Nggih. Kula menika nggih duwe lagu sing damel kula piyambak. Nggih, lah ning kanca-kanca saged mboten. Imbang ana katresnanku. Oh, alah. Nggih. Nggih niku, kula dereng ngerti niku. Mas, menawi bareng lho Mas. Kula tak nyuwun pirsa niku inspirasine napa riyen kok? Jenengan saged. Ya biasa nek dalang kuwi saged nguarang tembang sing booming imbang ana katresnanku. Lah nggih niku. Ya biasa nek dalang kuwi mumpune arep nyelaki tumindake ngono kuwi wis elek banget lho. Nyun sewu lho Mas, nek iki tetep kula bantah. Sebenarnya bukan hanya dalang. Ya nek sing dikambing hitamkan mung dalang tok ya salah lah. Salah, aku ora seneng ngono. Nggih no. Sing asline ngungguli dalang ya akeh kok. Anane nek dikambing hitamkan mboten gelem. Ono asli. Yakin nek diasokke malah. Tegese dikambing hitamkan iki disalahke ngono lho, Gong. Nggih, larase film 6. Nggih. Imbang ana katresnanku niku karyane Pas Tengkleng to? Nggih. Wah, lagi ngerti saiki. Nggih, mbok menawi mengke nggih. Insyaallah saged ya sindene mangke. Lho kinten nek karyane Ki Mantos. Ning ngarang dek kapan? Mas Mantos wis ora ana kok. Mbok menawa Ini sing lagune Mas Tengkleng meledak kathah Mas niki. Nggih. Panggudane katresnan. Nek apa Kang? Nggih, Blenjani. Blenjani. Nggih, imbang katresnanku. Ngagem bawa mboten Mas? Nggih, komplit. Nggih, nggih, mangga. Rata abane rusak kanca-kanca. Kuwi lha kowe, apa aku nang imbang ana katresnanku. Neng nang neng neng nang nang neng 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 nang neng nang nang neng. Yo. Matur nuwun sembah nuwun. Nggih, Mas Tengkleng. Mas Eno nggih matur nuwun. Katresnanku. Ya. Mula niku isu nek prei nek dong pepunden-pepunden dalang kuwi do mayang kowe nusul. Ngono lho, Gong. Aku sibuk. Iki ngeyel. Sampeyan ku mau laris kok. Nggih, nggih pengestune mboten kok laris ning pancen do sing nanggap niku do ora duwe pilihan liya. Guayang. Ngomong sombong kuwi lho. Wong iki mbane mati jingkrung lu wong mati umuk kok. Ya wis ora apa-apa. Mas Joko Sunarno, katuran nyekar. Iki anu lho, apa jenenge kenugrahan lho PWKS iki dirawuhi para pepunden dalang adik-adik. Ya, luar biasa iki. Bisa dingerteni karo para pepunden-pepunden. Ya, ya Mas Joko Sunarno ado-ados kambaya lali lho, Tru. Ya. Mangga. Badhe ngaturaken menapa, Mas? Mangke kajenge bar niki terus sinden-sinden kula. Wis jam 1 ya, Tru. Wis men rasa mikir jam. Janipun langsung Mbak Elisa niku mun diarep-arep para kadang-kadang lho. Sinten? Sing ing Sulawesi niku lho. Oh, nggih. Panjenengan mboten kersa nyekar nggih mboten apa. Oh, nggih purun Mas Sendika sing dawuh jenengan kok Sendika dawuh. Mboten, ampun mencel-mencel nek kalih kula. Nggih Sendika dawuh, nggih. Wau sampean wis ngendika Mbak Elisa mawon saniki bareng kula ajeng ngetoke Mbak Elisa sampean ajeng nyekar. Niku sing positif sing pundi? Niki teng Kulon Progo lho mboten main-main. Oh, nggih kula masih kalah masa. Teng Bandungan nggih tetep sampean kalah masa kali kula. Nggih, pancen yo leres nggih. Nggih. Masa sampean Bandungan to? Lho wisata hati ngendikane. Kok mboten ngabari lho. Ana iki minten iki. Ya. Nggih pun tembang kangen mawon. Tembang kangen nggih. Ngambil cakepane Mbak Menak Kesupen. Menika anggitanipun Jawa Timur nggih Mas Sigit nggih tembang kangen niku. Tulungagung. Tulungagung dibukake catetan. Heeh. Tembang kangen mawon sing gampang. Nggih nambani kangen kula kali kadang-kadang BWKS. Tembang kangen. Ora mung kuwi kanca tani, Gong. Wah, kan utek isine mung kanca tani. Radiomu yo ming AM dadine. Ya. Lep. Ya, Mas Sigit. Ayo sing saka Ngayoja wis rasa kon nembang men. Heeh. Paling yo ming kothok-kothok Gus. Ya. Ayo Mas Sigit, Mas Tengkleng, Mas Joko Sunarno, Rembang saka Surakarta. Boyolali ya Mas Tengkleng nggih. Boyolali loro-lorone kabeh padha kepareng nyekar. Heeh. Wis diaturake komplit ya. Ya nek padha longgar ya, Tru. Ya, ya ora ketang cilik-cilikan ki pendak netone awake dhewe nganake wayangan. Mbok menawa kersa rawuh pendak Rebo Wage Malem Kemis Kliwon. Oh. Neng Sedayu, heeh. Sesuk tiba tanggal 13 Februari. Oh. Aku mesti ngrawuhke dalang-dalang sepuh dienggo apa jenenge iki? Ya apresiasi lah.
Ya pancen ngono ya apik kok. Heeh, ben do rawuh mbok menunggu gayengke. Gojek sing penting ketemu iso ngraketke pas duluran. Ya sing dijaluk ya pancen kuwi. Yo